ngewan-ewan kowe mundura endi mbakyumu sing jenenge Kuntul Wilanten. Bakale dipondhong marang negaraku dadi garwa Prameswari Mukti Wibawa Nyakrawati Mbau Dendho. Apa ora melek mripatmu? Wis mebar wara-wara saka negara Slagawima. Sapa wae sing pengin mengku mbakyuku. Kowe kudu bisa ngasorake kabeh para adi-adine. Care sing ngedekake sayembara gagak boko pancen kaya mengkono gandeng wadya balamu pirang-pirang ninggal tata krama. Mula ripalungguhan iki kabeh putra-putrane Kanjeng Rama Janin Raja bakal ngalang-alangi diapurmu sing nganti tata krama. Sugih kendel bondo wani legan golek momongan bopunuk golek pasangan. Merangi tata grajau. Yen panjerang tak pringgake ane becik, tanganku ndarat merdiadawaran cepat igamu nglayang nyawang tak kuroni batangmu. Kusakan semenil kewokan di potong pangkat sahayam. Wow.